Assalamualaikum sedulur kabeh, ketemu maneh karo aku Kiki Lan aku Arif saka keluarga arif.com. sing bahas berbagai hal terkait kulineran, plesiran lan pengenalan daerah. Sa-Indonesia Raya. Ning episode iki aku bakal bahas sejarah wisata sing ana ning Pati, yaiku pintu gerbang Mojopahit. Piye ceritane kok gerbang Mojopahit iki iso ana ning kene? Wong pusat kerajaan Majapahit kuwi kan ora ning Pati, tapi ning Mojokerto. Lah kok iso pintu gerbangnya ana ning kene? Penasaran kan? Ayo disimak bareng-bareng ulasan sejarah pintu gerbang Mojopahit lewat video iki sampai pol ben kowe ora salah tompo. Nanging sadurunge lanjut, monggo di-subscribe dhisik channel iki lur, ben awakmu iso ngawali ndelok video sing paling anyar. Saka keluargaarif.com. Awakmu go iso tuku kaos Pati kok sing tak nggo iki. Monggo diklik mawon. Tautan utawa link sing ana ning deskripsi ning isor iki. Ayo langsung diwiwiti wae. Mojopahit. Ing udakara taun 1293 nganti 1500 Masehi, ana kerajaan gedhe ning Nusantara yaiku Kerajaan Mojopahit. Yen ngetotke wilayah administratif saiki, pusat pemerintahan Mojopahit ana ning wilayah Jawa Timur, Indonesia. Nanging, wilayah kekuasaane luwih luas saka iku. Yaiku mulai saka Jawa, Sumatera, Semenanjung Malaya, Kalimantan, malah tekan Indonesia sisih wetan barang. Minangka kerajaan sing gedhe, mesine Mojopahit isih ninggali macem-macem artefak utawa peninggalan sejarah. Salah sijine yaiku gerbang sing ana ning Pati. Ing ngendi gerbang iki dipercaya minangka gerbang kerajaan Majapahit. Keluargaarif.com nindakake riset cilik-cilikan nganggo metode dokumentasi pustaka utawa studi literatur sing ana gandengane karo perkara iki. Awake dhewe arep medhar lan njlentrehake bab iki kanthi rong hal. Yaiku sing pertama, nganggo cerita rakyat sing wis diwarisake kanthi turun-temurun, Lan sing nomor loro yaiku nganggo relief utawa ukiran sing ana ning gerbang Mojopahit iki. Kita awali dari melacak tentang cerita rakyat. Kami dari keluargaarif.com, kali ini kami berada di depan Gapura Majapahit. Ana rong versi terkait karo gerbang sing tercatat ning Dinas Purbakala Jawa Tengah minangka benda cagar budaya iki. Tak wiwiti karo cerita versi pertama. Ing jaman awal penyebaran Islam ning tanah Jawa, ana salah sijining wali songo sing jumeneng lan dakwah ning daerah sekitar Gunung Muria. Awake dhewe kenal panjenenganipun yaiku Raden Umar Said utawa lebih populer dikenal kanthi asma Sunan Muria. kacarita menawa Sunan Muria duwe putra kakung saka Dewi Sapsari. Bocah kasebut dijenengi Raden Bambang Kebo Nyabrang utawa ana sing ngarani Kebo Anabrang. Kebo Anabrang artinya padha, nyabrang karo anabrang kuwi menyeberang. Nah, amarga ditinggal bapake dakwah awet cilik, dheweke diopeni karo simbah kakunge. Yaiku Ki Ageng Sebo Manggala lan dididik kanthi macem-macem kesaktian.
Sakwise tumbuh dewasa lan dadi nom-noman sing kuat, Kebo Nyabrang pengen ketemu karo Sunan Muria kanggo nemokake identitas lan entuk pengakuan. Mergo dheweke ora dikancani karo Ki Ageng Sebo Menggala, Mbah Kakunge. Sunan Muria ragu babagan pengakuane Kebo Nyabrang iki. Amarga iso wae dheweke kuwi wong liya sing mung ngaku-ngaku. Kanggo pembuktian menawa dheweke bener bocah sing pernah dirawat dening Ki Ageng Sebo Manggala, Kanjeng Sunan Muria nguji dheweke kanthi merentah Kebo Nyabrang supaya njupuk gerbang Majapahit. Nek Kebo Nyabrang kuwi ancen putrane sing digedhekake Ki Ageng Sebo Manggala, mula dheweke mesti sanggup, mesti bakal iso nglakoni apa sing dijaluk Sunan Muria iku mau. Nek berhasil, rencanane lawang kuwi arep dienggo dadi pintu gerbang masjid sing ana ning Gunung Muria. Kanthi wates wektu sing ora akeh, singkat cerita akhirnya Kebo Nyabrang iso nggawa gerbang saka Majapahit. Nanging sayange Kebo Nyabrang kurang beruntung. Kurang sekitar 30 km saka puncak Muria, Kebo Nyabrang wis ora kuat. Dheweke mandeg istirahat dhisik ning Pati. Awake wis lemes mergo ngangkat gerbang sing abote sak pore mau nganti mripate mondol-mondol lan ilate mele-mele. Saengga wilayah utawa papan kasebut dijenengi Rendole. Singkatan saka leren amarga mondol-mondol mripate lan mele-mele ilate, Rendole ngono lho. Versi cerita kaping loro meh padha karo versi kaping pisanan. Nanging ana tokoh tambahan liyane sing jenenge Roro Pujiwat lan Raden Ronggo. Bedane yaiku ing kronologi kenapa gerbang kuwi iso tekan ning desa Rendole. Dadi koyok cerita sadurunge, sakwise di-challenge karo Sunan Muria, Kebo Nyabrang langsung budal menyang Bajang Ratu tilas kerajaan Majapahit. Dheweke kudu langsung budal cepet-cepet merga mung diwene wektu 1x24 jam. Ing papan liya, yaiku Padepokan Sunan Ngerang, ana salah sawijining murid jenenge Raden Ronggo sing pengen nyunting putrine Sunan Ngerang jenenge Roro Pujiwat. Roro Pujiwat gelem dadi garwa yen Raden Ronggo sanggup nggawa gerbang Majapahit menyang Padepokan. Banjur Raden Ronggo lunga menyang tilas kerajaan Majapahit. Nanging dheweke kuciwa merga nalika tekan kono objek sing dimaksud wis ra ono, soalé wis digawa karo Kebo Nyabrang kan. Nah, Raden Ronggo kalah cepet. Amarga kekarone padha butuhe. Raden Ronggo ora nyerah lan ngoyak arah mulon. Kan Gunung Muria kan ning Jawa Tengah, Mojokerto Jawa Timur Tingulon. Nganti dheweke nemokake jejak Kebo Nyabrang ning tengah alas sing saiki dadi wilayah Kabupaten Pati. Ing kono dheweke weruh kembang utawa sekar kenanga sing wujude kaya kurungan. Mula dheweke banjur ngarani dukung kasebut kanthi jeneng Sekar Kurung. Saiki Sekar Kurung dadi dukuh lan perumahan sing lokasine ora ado saka papan gerbang Majapahit iki. Masih satu desa, yakuwi Desa Muktiharjo. Saka Sekar Kurung dheweke nerusake misi kanggo ngoyak Kebo Nyabrang lan akhire kepethuk.
kuwi dheweke lagi ngaso ing wilayah sing saiki diarani Rendole. Nah, kedadian sak banjure iki dadi cerita asal usule jeneng Rendole versi liyane. Cekak cerita, Raden Ronggo njaluk lawang kuwi mau saka kebon nyabrang. Nanging mestine kebon nyabrang ya ora gelem menehke wong dheweke wis angel-angel nggawa ke adoh-adoh ke Mojokerto, lah kok dijaluk enak wae. Pungkasane wong loro iku gelut. Amarga gelut kasebut padha kuwate, Gelut mau nganti pirang-pirang dina. Nganti akhirnya Sunan Muria mudhun saka pegunungan Muria arah ngulon. Tekan kecamatan Gembong, Sunan Muria wis iso mirsani apa sing kedadian kanthi jelas utawa cetha wela-wela. nah saiki wilayah kuwi diarani Trowelo. Mergo saka kata cetha welo-welo, Trowelo. Tekan tempat kejadian perkara, Sunan Muria langsung mbubarake gelut kasebut kanthi ngendikan, Wis padha lerena, saklorone padha bandole. Utawa ing basa Jawa saiki tegese wis mandheg ae kowe cah loro, padha bandele utawa padha ampuhe ngono. merga sing ngendikan Kanjeng Sunan, wong loro langsung mandheg anggone gelut. Tembung leren lan ndole banjur dadi asal jeneng dusun Rendole. Leren padha bandole, Rendole. Sakwise kuwi Sunan Muria banjur ngakoni menawa kebon nyabrang iku putrane. Nanging gerbang kasebut, gerbang Mojopahit iki mau ora diterusake digawa menyang Muria utawa menyang Padepokan Ngerang sing ana ing Trimulya Juwana, tapi lawang kuwi tetep ana ing dusun Rendole, Mutiharjo, Margorejo, Pati, Jawa Tengah sampai saiki nganti saiki. Terlepas saka kabeh versi cerita kuwi mau, pertanyaan sing arep awake dhewe goleki pisanan mau ya iku, Apa bener gerbang sing ana ing Pati kuwi pancen pintu gerbang kerajaan Majapahit? sadurunge ngrembug bukti kaping pindho, awake dhewe bakal narik beberapa analisa terkait cerita kuwi mau. Ana akeh asumsi sing skeptis utawa rodok gak percaya babagan gerbang iki. Kayata salah sawijine pertanyaan sing isine ngene. Nek pancen lawang kuwi pancen gerbang Majapahit, mestine kebon nyabrang ora iso njupuk saka kerajaan. Amarga mestine dheweke bakal ngadepi pengawal sing ketat lan ketemu karo wong-wong sing sekti ing kono. Selanjutnya, aku tak nganggo basa Indonesia wae lho, campur-campur. Asumsi yang kedua mungkin saja pintu tersebut merupakan gapura bagian saka kerajaan Majapahit, nanging dudu bagian pintu utama. Sehingga hal iki lebih membuat mudah bagi kebon nyabrang untuk membawanya. Asumsi pungkasan iki kayane luwih iso dipercaya. Amarga taun 1500 Masehi kuwi minangka taun runtuhe kerajaan Majapahit. Saengga sing dijupuk ya iku sisa-sisa reruntuhan. Bab iki diperkuat saka pernyataan juru kunci dalam penelitian skripsi Anna Octavia Nurwahyuni di Ilmu Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa Universitas Negeri Semarang tahun 2009 dengan judul Cerita Rakyat Lawang Keputren Bajang Ratu di Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, bahwa tahun 1479 Kerajaan Majapahit sudah diambang kehancuran dan hanya menyisakan lawang kaputren atau pintu bernama Bajang Ratu yang bentuknya mirip dengan pintu gerbang atau gapura. Pintu ini adalah pintu gerbang Candi Bajang Ratu yang berada di Trowulan, Mojokerto, Jawa Timur. Dalam skripsinya, Anna lebih menitik beratkan pada sisi analisa cerita rakyat karena ini adalah penelitian. Astagfirullahaladzim.
dalam skripsinya Ana lebih menitik beratkan pada sisi analisa cerita rakyat karena ini adalah penelitian Fakultas Bahasa dan Seni, bukan Fakultas Sejarah. Namun dari sini kita menemukan titik terang yang mendukung pernyataan bahwa pintu ini memang bukan pintu gerbang utama Kerajaan Majapahit, melainkan merupakan pintu keputren sisa Kerajaan Majapahit. Ya, sama-sama dari Majapahit tapi bukan pintu utama. Jadi asumsi pertama terjawab, yang menyangkal bahwa tidak mungkin itu pintu gerbang Majapahit. Memang benar bahwa ini bukan pintu gerbang utama, melainkan pintu gerbang keputren Candi Bajang Ratu yang diambil saat kejayaan Majapahit yang sudah surut waktu itu. Kita akan masuk lebih dalam lagi dengan menganalisa ukiran atau relief yang ada di sana. Di mana relief di pintu ini menceritakan tentang pertempuran Ronggolawe dan Kebo Anabrang. Ada deskripsi sastra ya, yakni Kidung Ronggolawe. Nah, di dalam Kidung Ronggolawe itu isinya bercerita tentang Ronggolawe tentunya, seorang adipati Tuban yang melakukan kudeta terhadap Majapahit, namun digagalkan oleh Kebo Anabrang yang dalam hal ini ditugaskan dia mewakili Majapahit. Pertempuran itu dimenangkan oleh Kebo Anabrang saat berada di air. Dan karena Ronggolawe meninggal, kedua istri permaisuri Ronggolawe melakukan bela pati sehidup semati sesuai adat kuno zaman dulu. Cerita dalam Kidung Ronggolawe ini nampaknya sesuai dengan relief yang ada di pintu gerbang Majapahit yang ada di Pati ini. Jadi paspol. Ada 4 kolase gambar wayang yang terdapat di pintu gerbang ini menggambarkan secara jelas apa yang ada dalam kidung itu. Cerita pertempuran Ronggolawe melawan Kebo Anabrang dalam pertempuran kudeta Majapahit ini lebih relevan sebagai penafsiran isi relief tersebut daripada cerita pertempuran Raden Ronggo dengan Kebo Anabrang dalam konteks perebutan pintu. Karena tidak mungkin pintu yang diperebutkan tersebut sudah berisi cerita tentang perebutan itu sendiri. Lalu apakah Kebo Anabrang atau Kebo Nyabrang ini adalah orang yang sama? Kita akan ketahui dari tahun kejadian. Kebo Anabrang mengalahkan Adipati Ronggolawe pada tahun 1295. Sedangkan Kebo Nyabrang hidup di era keruntuhan Majapahit sekitar tahun 1500-an. Satu-satunya persamaan adalah arti dari namanya. Jadi artinya sama, yaitu kerbu yang menyeberang. Kebo Nyabrang atau Kebo Anabrang itu artinya sama. Nama Kebo Anabrang yang diberikan kepada Komandan Majapahit itu adalah nama julukan karena beliau adalah pasukan angkatan laut yang hebat menyeberangi perairan seperti kerbau yang bisa berenang. Kehebatan Kebo Anabrang di dunia air ini terbukti dalam sejarah ekspedisi Pamalayu. Sedangkan Kebo Nyabrang, putra Sunan Muria, dinamai dengan nama tersebut oleh kakeknya karena terinspirasi dari kejadian pertemuan Sunan Muria, ayahnya, dengan ibu Kebo Nyabrang saat nyebrang sungai. Jadi ceritanya waktu itu Sunan Muria akan pulang ke Gunung Muria dari Pati, dari Padepokan Sunan Ngerang. Namun karena sungainya banjir, kemudian ditolong oleh Nyai Sapsari, ibu Kebo Nyabrang, dengan menggunakan kerbau, sehingga namanya terinspirasi dari kejadian ini, Kebo Nyabrang. Nah, selain itu mungkin kakek Kebo Nyabrang juga terinspirasi dengan cerita, bisa jadi ya, terinspirasi dengan cerita kehebatan Komandan Kebo Anabrang zaman Majapahit saat mengalahkan Ronggolawe dari Tuban. Dan karena mempunyai nama yang sama dengan tokoh yang terukir di pintu tersebut, maka bisa jadi Sunan Muria memang sengaja memilih pintu tersebut sebagai syarat uji kesaktian bagi Kebo Nyabrang anaknya. Mengingat banyak reruntuhan yang lain di Majapahit yang bisa diambil, tapi Sunan Muria lebih memilih pintu keputren Bajang Ratu. Nah, tentu ini bukan tanpa alasan. Dari penelitian yang dilakukan oleh Prabha Hapsara tahun 2009 juga dalam tulisan opini Hoiri Abdul Muhid, mencoba membuktikan dan memunculkan kesimpulan lain yang lebih berani bahwa pintu itu bukan pintu pada zaman kerajaan Majapahit,
Kesimpulan ini dihasilkan dari pembacaan relief yang ada pada pintu gerbang itu sendiri. Relief ukir wayang yang menghias dua daun pintu itu sejatinya adalah sengkala Mehmet atau simbol berupa gambar. Sebagaimana halnya sengkala Mehmet pada Keraton Yogyakarta yang menunjukkan tahun pemugarannya. Pemirsa bisa melihat penjelasannya di video kami sebelumnya tentang ini. Sehingga pengertian kolo dalam konteks sengkala Mehmet tersebut adalah sebuah penegasan petunjuk waktu pembuatan pintu gerbang tersebut. Nah, berikut pembacaannya mulai dari kiri bawah lalu ke kanan bawah, kanan atas, dan berakhir pada bagian kiri atas. Peragaan manusia yang pemberani itu memiliki watak angka 1. Wujud manusia tinggi besar gagah perkasa seperti raksasa dengan kelima jari tangannya megar mempunyai watak angka 5. Ilustrasi peran di habitat air mengandung watak angka 4. Dan gambar dua putri yang hendak bela pati mengikuti Ronggo Lawe memiliki watak angka 3. Jadi dari urutan makna gambar-gambar wayang itu terkumpul angka 1, 5, 4, dan 3. Dan dari analisa itu, Praba Hapsara tahun 2009 menyimpulkan bahwa kala atau waktu pembuatan pintu itu adalah tahun 1543 tahun Saka atau tahun Jawa yang sama dengan 1621 Masehi. Pada tahun itu, Kadipaten Pati dipimpin oleh Adipati Pragola II tahun 1600 sampai 1627 Masehi. Atau di Mataram Islam pada masa pemerintahan Sultan Agung, bukan semasa kerajaan Majapahit. Namun pembacaan ini tetap bisa salah loh ya, dan masih menyisakan misteri tentunya. Terlepas dari itu semua, pintu gerbang yang terletak di Rendolepati ini tetap mempunyai nilai sejarah tinggi, baik dari cerita versi manapun, karena berkaitan dengan asal-usul dan identitas Kabupaten Pati. Baik dibuat saat zaman Majapahit atau dibuat saat zaman Mataram Islam, benda ini tetaplah memiliki nilai sejarah. Maka dari itu, pintu gerbang ini juga telah dilindungi oleh Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 11 Tahun 2010 tentang Cagar Budaya Dan dalam pengelolaan Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Tengah, yang juga menaungi Candi Prambanan dan Candi Borobudur. Pertanyaan skeptis selanjutnya yang mungkin masih bisa terlontar adalah apakah pintu gerbang yang ada di lokasi ini adalah pintu yang asli atau hanya duplikatnya saja? Untuk mengetahuinya, monggo rawuh lan buktekake dhewe langsung ning Dukuh Rendole, Desa Muktiharjo, Kecamatan Margorjo, Pati. Jika Anda dari Stadion Joyokusumo, silakan lanjutkan perjalanan ke utara. Perempatan pertama silakan belok kiri ke arah Gembong. Setelah melewati STM, pelankan laju kendaraan Anda dan lokasi wisata sejarah ini berada di dalam gang di sebelah kanan jalan. Tak pikir cekap semanten lur, liputan lan ulasan tentang sejarah pintu gerbang Majapahit sing ana ning Pati. Wis lumayan dawa iki mau. Nek video iki mbok anggap bisa nambah pengetahuanmu, ora usah sungkan pencet like lan subscribe. Nek ono tambahan ojo sungkan tulis wae ning komentar. Atur nuwun wis gelem nonton. Jangan lupa bahagia. Assalamualaikum.